Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged ningali sih katresnan dalem Gusti, pangreksa dalem Gusti wonten ing lampahing gesang kula panjenengan. Ampun ngantos anggenipun kula panjenengan lumampahing gesang kados tiyang wuta sing ora ngerti apa-apa, sing ora weruh apa-apa. Padahal nyuwun sewu, tiyang ingkang wuta malah sok-sok langkung tengen, langkung peka tinimbang awake dhewe sing mripate normal. Mila ingkang sepisan kula ngajak Bapak Ibu para kadang kinasih, monggo ngaturaken panuwun ing ngarsaning Allah awit pangreksa dalem ingkang tansah ngayomi ngrentahaken berkah kangge kula panjenengan lumampah wonten ing gesang kaampingan nugraha kathah. Lan lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah yen kula panjenengan gadahi panca indera ingkang normal, ingkang lengkap, monggo tansah matur nuwun. Mirungganipun mripat ingkang tasih normal, monggo dipun pigunakaken kanthi sak saesanipun kangge ningali tuntunan dalem Gusti wonten ing gesang kula panjenengan. Ampun ngantos kula panjenengan duweni mripat sing normal malah nggo nonton sing ora-ora kanggo goleki maneka warni cacate eleke wong liya utawa goleki dosane wong liya. Kula panjenengan diparingi mripat ingkang normal supados nggih sansaya awas pramana anggone ningali, nemokake lan ngrasakake kados pundi sih katresnan dalem Gusti wonten ing gesang kula panjenengan, wonten ing alaming gesang lan ugi wonten ing pepadha. Lan kanthi menika kula panjenengan saged asung paseksen kados pundi mulyakake Allah. Lumantar waosan Injil dinten menika, Gusti Yesus paring kasarasan dumateng tiyang wuta ingkang nyuwun diwarasake. Tiyang menika boten saged sumerep ning saged mirengake. Nah menika ingkang dayani tiang-tiang sing nyuwun sewu wuta menika langkung tengen, langkung peka dumateng maneka warni swanten. Mbok swara niki lirih banget, sok-sok luwih peka tinimbang awake dhewe sing mripate normal, sok-sok malah budhek utawa sudarungon, ora krungu, ora ngerti, ora weruh. Nah kados pundi cariyosipun, monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 18 ayat 3 gangsal ngantos dumugi 51:3. Nalika samono tindak dalem Gusti Yesus wis meh tekan ing Yeriko, lan ing pinggir dalan ana wong wuta ngemis. Wong iku krungu akeh wong sing liwat, banjur takon ana apa. Ana sing banjur ngandhani yen Sri Yesus saka Nazaret langkung.
Saknalika wong mau nguwuh, Sri Yesus putranipun Daud, mugi melasana kula. Nanging sing lakune ana ing ngarep padha nyentak akon meneng. Wong mau saya sora anggone nguwuh, putranipun Daud, melasana kula. Gusti Yesus banjur kendel lan dawuh nyuwanake Siwuta. Bareng wis sowan, nuli didangu, kowe nyuwun dak kapakake. Atur wangsulane, Gusti, kula nyuwun sageta sumerep. Gusti nuli ngandika, weruh pengandelmu sing marasake kowe. Lan saknalika wong mau bisa weruh lan nderekake Gusti karo memuji Allah, bareng wong-wong padha ngonangi, kabeh banjur ngluhurake Allah. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Gusti Yesus paring mukjizat kasarasan dhateng salah setunggal tiyang sing wutoh. Kula panjenengan saged ngrasakake, saged mbayangake kados pundi swasana situasi kawontenane tiyang yen wutoh ora weruh apa-apa. Kula menika mripate kadangkala ya wis siwer nek nonton tulisan sok-sok dobel, apa meneh tulisane cilik-cilik. Menika wis rekoso anggone maca, kedah mawi kaca tinggal. Ning nganggo kaca tinggal menika ya ribet, sok-sok lali lenggawa ya sok-sok bingung selehke ngetas apa disak. Kadangkala ya ribet, boten praktis. Menika nembe suda paningal. Menapa malih nek ngasih ora weruh apa-apa, utawa rabun, utawa ya mripate pancen wonten kelainan. Yen arep ditambake ya ora murah, dereng malih nek kudu operasi ya medeni. Nah, menika kawontenan ingkang saged kula panjenengan bayangake. Ananging sisi positif saking tiang-tiang sing sampun boten saged ningali, menika biasane langkung tengen, talinganipun kupinge menika langkung peka anggenipun mirengake, batine menika langkung tajam, atine menika langkung kuat anggenipun mangertosi kawontenan sing boten saged disumerepi. Nah menika elokipun lan kula kinten kaadilaning Allah wonten ing mriku. Pancen langkung sekeca nek mripate normal, bisa nonton, bisa ndelok, bisa ndeleng. Nah menika limrahipun. Mila Bapak Ibu para kadang kinasih, yen kula panjenengan tasih diparingi mripat sing normal, sing awas, sing premono, nggih monggo dipigunakake kanggo mulyakake asma dalem Gusti kados ingkang dipun tindakaken dening Siwuta ingkang sampun dipun paringi kasarasan. Latihan kur umpamane, mimpin sembayang, yen ora iso spontan kan iso maca, ningali apike wong, apike alam semesta. Menika srana kados pundi mripate awake dhewe dikulinakake nonton sing positif, nonton sing apik-apik. Aja ngasik malah dikulinakake nonton sing elek-elek, sing saru-saru, sing dosa-dosa. Saengga yen awake dhewe nyawang wong kuwi nyawang eleke, ora bisa utawa angel nyawang apike. Yen sampun mekaten awake dhewe ya ora bisa mulyakake asma dalem Gusti. Tiyang sing kala wau dicariyosaken Lukas ingkang mlampah wonten ing ngajeng malah nyentak Siwuta rikala nguwuh sora. Menika conto tiyang sing ora ngerti, sing ora paham, sing ora weruh menapa sing dadi kasisahane tiyang wuta lan menapa sing dadi kersaning Gusti Yesus.
Mila rikala Siwuta kala wau lajeng nguwuh swara malih Gusti kendel terus dawuh nyuwanake Siwuta lan lumantar Gusti Yesus kanthi paring pitedah weruh pengandelmu sing marasake kowe. Mugi-mugi pengandel kula panjenengan nggih tansah nuntun kula panjenengan sami gayuh kawilujengan, gayuh bagas kasarasan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.